Yo panen lombok iki lho. Tanggoku sing panen lombok. Ceritane ki melu nduk pas sawah timbang namah lapong ngono lho. Ambruk. Wah ya Allah, lombok iki kok ngene. Angger lombok murah lho diumbar sampai abang-abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritane ki heling-heling ndek sawah, Bro. Heling-heling lho. Kuwate heling-heling nang sawah. Yo elok ya aku yo. Apa mek lomboke tanggane. Lagi iki aku nang sawah. Ndek omah gabut. Yo tak jalan-jalan sawah ae lah ya, gak seneng pantai-pantai ke apa wis ndelok pari mbek jagung. Wah, ambane lagi iki sobo sawah, Bro. Wis mulai panas. Ini siapa? Mas Nurul. Oh, sing kene rek nganu leh. Yo. Sawah wah ambane. Duh, sampai sono. Panas. Mereka bani nggak kono pol kono disondi. Witan pring kuwi kok jek enek sawah neh. Berarti ki kalen ki batese kalen. Biyu aduh we. Kawan di. Gelate kene.
Yo panen lombok iki lho. Tanggoku sing panen lombok. Ceritane ki melu nduk pas sawah, timbange namah lapong ngono lho. Wah, ya Allah, lombok iki kok ngene. Angger lombok murah lho diumbar sampai abang-abang. Lho woe. Wih, kok gede-gede malah ya. Wih. Anyar. Maksudnya lagi perdana. Aku rek pengen nandur kuwi lho. Lagi perdana. Iki lho nandur kita kok koyo ngono medeni api ya kopot no. Nek pokoknya apa ya karuan. Lomboke, woe. Oh ini kan karena tergantung lemah itu, nek lemah lemu kan iso ngono iki. Iki wis tuwek kabeh piye? Heh? Kuwi ora jupuk kabeh entek e. Karek jiro-jiro. Jagung kene sapa? Oh iya mengirkam aku ora ya. Mau gak dozan aku. Simangan sapa? Kae ro jagul ngusungi jagung. Bojone yang sawah. Sawah sak ambane kaya ngene diumbar ora ditanduri kok apa iki lho. Lho, ya Allah, sak mbah-mbane. Nah, yuk. Lombok ini mantap kali. Wih. Angil-angil lho. Iso. Potesane kok. Iki berarti nggo nam kabeh kawit kono kae. Iya sing bedo, tekan ngisor, tekan gedang ya. Kan kidul kae ta? Lah iya ombu Mbak tok ah. Gedang. Lah iya ombu ah. Ayo kita tekan gedang. Lah parimu lamun nandur kan ndi kamu jupuki? Parimu lamun nandur. Entake nanti. Iya iki udah bloso dhewe. Iki menghengki rek yo waduh ngono sawahe kae. Pol kono kae. Dalane yo kene iki. Lho, alas-alas kayakane. Lah nak panen nak susah. Nak panen. Rekoso rek. Nek panen mbuh ndi? Ana dalane sak liyane kene ana kok. Lah. Aku ngono rek Mbak tok pol kono iki. Mburu kesel mlaku rek. Tani yang kita bukan. Lho, maksud iki waduh iki lho maksudku. Kayak nek dalan nggo dalan kok piye ngono lho. Wis panas yo. Ini ngadem to nang sor jati ngono. Oh, panas. Angger iki penake pol, pengen panas ya ono panas, pengen ngadem ono adem. Heeh. Niki nggih gubuk barang apa enak? Iya, Mbah Kong iki, ndek ben iki gubuk iki sing iki. Pacul iki, ndek ben gubuke nang kene. Jelas Mbah Kong. Lomboke koe wae. Ini pas aku penasaran apa tak jadi gak sido. Kita ukuran Iki barang ki lho wae ta, lombok ijo. Wah, kepol ya Allah, nyenengna ya. nang mah ra gelem kok. Paling penak ijian urip nang desa, kanca-kanca. Ate era sembarang duwe dhewe, dong telon duwe dhewe, ora duwe njaluk tanggane. Lho, penak to. Orang duwe kok. Tanggane ki duwe ya dikeki. Uga ndek dhuwit tapi blonjo dok tanggane duwe dong telo njaluk tanggane dikeki masak useng-useng dong telo lah lho. Nang kota piye gak di dhuwit ya wis meneng ae. Apa utang wae isin. Apa njaluk tanggane ra duwe ayo. Urip nang desa lho enak. Mantep to lomboke. Nang desa. Gak duwe dhuwit tapi kan duwe tanduran nang dadah kari methik, gak usah bingung sepenting duwe beras nang omah. Kamu cupi kabeh ta? Yo, wah ya Allah, mantap kali. Jadi kabehnya terusan. Takean. Sesuk-sesuk nyapu. Yang pakmu jago nanti, Mas.
Pam go ember no. Ya Minum kiat. Hah? Minum kiat. Lapo kan kene. Nah Pak Dek kubus di nganu jusuin go bali sak klobote kok. Arep timpo teleponan. Kono ki urusan iki karo Sangsap. Panas nyup. Nyup ya wah deme. Cuci mata nduk sawah. kunci kuwi nek Iki tak sepilin kunci, iki lho kunci sing ape nyayur bening. Nyayur bayam ki, kunci, lahan kunci kita sampai kono lho. Iki ya cek eneng iki ya. Iki sampai kono ki kunci sing nggo nyayur jangan bayam iku lho, sayur bening. Yo sakmu nambane. Jangan kunci, sayur kunci. Iki sampai kono. Terus iki ya kunci sing nggo nyayur bening. Iki pol kono. Wadem ya nang kene ya. Wadem suasanane sawah iki kaya ngene, aku ora tau nang sawah. Pengen aku sarapan nang sawah bar ulur, bar tandur. Mangan nang isor gedang. Ketoke kok suweger ngono lho. Burung kelakon iki mlaku-mlaku sik wae. Apa jagol ya ora nek sing gelem. Jagol ulur, jagol tandur. Gak payu. Kurang piye njal aku ayo. Kok gak do gelem tak eloki iki lho. Aku ki masakku nek mbet gawe ya saset-saset ngono lho gak klelet-klelet kok ya do emoh nak tak eloki. Wis. Udah ya, saya akhiri ya. Cukup sekian, wis panas sampai mulai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.